Cepet. Tolong pemadam kebakaran dari tadi udah telepon tapi nggak datang. Tolong cepet ke sini. Ini takut apinya selak ke rumah. Kalau ke rumah itu di sebelah rumah udah ada tetangga, ada rumah tetangga jadi bisa kena yang lain-lain. Tolong Po, cepet ke sini tolong. Udah nelpon dari tadi, nggak ke sini. Tolong Po. Tolong pemadam kebakaran langsung datang ke Tanggulangin, tolong. Mobil ini tadi dibakar sama orang. Ada orang ke sini bawa bensin tapi udah ketangkap sama CCTV. Jadi tolong pemadam kebakaran cepet ke sini tolong. Ya arek iku cek diurus polisi babanos. Cek diurus polisi. Ya Allah, Saci, ya Allah. Wis metu kabeh kan iki wong-wong. Wis metu kabeh kan, gak ono sing tersisa kan? Tapi mau aku gak proper. Kucing Mel iku nang kucing iku Mel. Apine Mel? Iki pemadam kebakaran sik suwi. Ya Allah, ya apa sih? Cek kandange kucingnya ndek ndi? Wis dijopo ae ditokno kucingnya. Ayo kunci sebelah iki. Gak dikunci kan? Kandangnya kucing gak dikunci. Terakhir dipakai arek dhewe ayo dijopo bapak nekat. Ayo bab. Hah? Pemadam itu kok. Alhamdulillah ya Allah. Kucingnya sakno. Kucingku sakno. Awas kon yo ngobong iki mau yo, awas kon. Kenek kon mari ngene kon. Pak, kena arekku sumpah tak pekarakno ambek aku. Ya Allah. Awas ya Allah. Kurang arekku. Enten sing bakar, Den, iku mau, Den. Bensin deh. Disiram bensin mobil kula. Astagfirullahaladzim. Cepetan kok kena kucing. Kena kucing aku, Mas. Ono jentas. Enggak arek iku sing ngobong arek iku. Arek ireng. Enggak arek ireng. Kurang ajar arek iku. Arek enggak bensin deh, mau deh mobil gua dibakar. Ayo arek Ambon iku, arek Ambon. Wis dipateni. Mau Pak langsung. Ada kucing. Wis dijeklekno iku ana kucinge, Pak. Iki juga namamu gawa. Ya apa mau aku munggah gak oleh. Ya arek Ambon aku ro. Enggak arek iku deh. Kamu dari mana? Ngono aku. Ya arek iku sembakar. Aku kok mlaku. Kandhani kok. Aku gak ngerti. Ya wis ya. Iya iki. Ono ewangnya aku ono kon sakine ku. Wis ya. Wong Alphard gak lapo-lapo kok. Apa enggak mungkin. Kalau aku seru asale wis seru. Ngomong aja ning nggonku kono mari ngono mlebu rene terus dilukas pasane iku mang. Ayo cepetan Pak. Pak, kena kucing iku kok suwine. Ya, ya, bener beneran ya padha mbek aku persis. Tapi aku mulai jam 1 kuwi mulai. Ayo Pak, cepetan Pak. Pak, cepet Pak. Pak, ada kucing, cepet Pak. Ya Allah. Ono kucinge iku akeh kucinge sano. Ya Allah. Gak apa-apa, ojo mikir mobilnya, pokoknya gak apa-apa. Lu aman nyawa. Iya, Pak. Kucinge iki lho, kucinge nang dokor kucinge. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ayo Pak. Ini sih gak langsung disemprot ya. Iya. Ayo Pak, apa ya Allah Pak. Ayo Pak.
arek iku sumpah. Aku saya kata aku. Sing lari Ayo Mbak, kena uang iku, kena omahe uang, Pak. Enggak kena omah sebelah, Mas. Omahe uang iku. jawab lah. Di sini telah nonton namun jawab padahal. Di sini telah belum ya. Coba kan di sini pun antun bahan-bahannya. Sumpah arek iku kena awas. Lari mriki kula mundurong. Ya arek iku awas saya tak sampai kena arek iku. Lari ke sini gitu. Dia mau berbet ya. Lah ya saya kan berarti Mbak Kare. Kurang ajar iki. Trigger, langsung krungu bos. Motor langsung muru, lombok sampean. Aja Pak Bupati nek kula bermantu. Nggih mboten merah. Mau baru aku ngobong mobil. Akan turu. Apa ngobong aja. Nggih. Aku ngobong kula. Cek CCTV ya. Gak iso. Iya, cek CCTV. Jadi ini kan kawasan berikut sih. Nggih, kalau sampean kula mantau mau tak ngomong sampean. Lah iya Mas, gak ono sing ngeru. Tapi masih kurang boleh. Iya. Sumpah kurang ajar itu sumpah. Cek di TV mawon ae. Cek di TV ya. Rumiyin.